Wah salahmu dhewe. Salahe ngepuk aku sik ya. Plokne tak temu nyum lambene boncrot. Salahe akan pola mbek sumbing. Sumbing nih, Bos. Senggol dong. Lapo kon, Bing? Mari gelut to, Cuk. Lho, Cuk, mbek sapa? Buar kono. Lho ayo diparani, ayo dibaleni. Ayo dibaleni. Kau wis kenal aku bang mari nempel mlayu kok. Kene. Tenan ah? Iya. Lho ngono mari mbati ngali. Nempel lambene boncrot. Terus Mbok gak ada kabare mlayu aku. ngomong ning aku lek arek gak trimo. Celukna aku le. Wah, sumbing atase Sandro. Ngono ada di koncoku. Kon gak apa-apa ah? Apa-apa, taunnya boncrot cangkeme. Arek piro ndi kono? Arek loro, Bang. Lho, loro kon dhewe. Wah, ini tak. Kok gak nyeluk aku kon? Gak usah ikut-ikut urusanku. Kronologine ya apa? Mang. Aku sih gak trimo, Bing. Mang aku mari tukar arek. Heeh. Lapor arek Ngono arek ngene. lurau diceluk. Terus? Wih, Jon. Waduh, lapor rek pancet ae. Jagongan, Mbak Fer. Membicarakan Tenan, di, masa Ben? depan nih, Mbak. Teh golek gas iku lho, Mang Dik. Kono ndek warung Duro entek. Iki dening Bu Anti. Iya, kesel aku Tak sampean. tukono ah. Ya. Emang kesel-kesel. Tukono. Iya gak apa? Iya. Ya wis, Ayo, beneran. Bing. Ayo untung muga. Iku lho Bing duweke. Iki lho duwe. Kon ini nanteng kok. Angel dadi arek. Tuh. Oh, Ya. ya kurang, Mbak. 20.000, Gas. Lha teh piro? Nang kok lek aku mau ngelak luwe. Ya utang sini Banti. Yo, coba kan ongkire. Ya Allah, ya sa. 20 lah. Kok susuke balekno lho ya. Haha, kapok. Iya Susuke balekno. Iya, Mbak, ya Allah. Ya santai ndok omah ya. Kan aku jujur dan amanah. Ya. Terus nang omah. Bang Bing, jangan ngomong tok Bing. Ya wis, Mbak ya. Suan ya. Pak kerja seret ya apa sih? Ki tukang ya tak tutuk gak dibenakno pager. Apa gak iki jelantai ya? Apa uli sampinge motor? Lah iki penak iki. Lah iki penak. Tak sing iki cak abote. Duh, panas-panas, kongkon tuku gas barang mbek Basir. Ya untungnya ngono lho, mang ambek Mbak Vera dikai lebih kan wis pakai tuku es ku jajan wah. Seweger enak nyes es campur enak ya jarno Basir kasat tak kei. Gus. Panas-panas. Napa, Gus? Iki lho le benakno pager iki lho. Teko ndi? Iki lho tuh Mas, gas. Tuku gas? Nggih ten Banti. Dek Banti, ah? Nggih. Aduh sik. Anake jenengan Gus. Kudu le anake wong-wong keleleran. Mbu anake wong-wong keleleran malah saiki akeh. Niki lho napa pager Gus? Macet le, gak iso. Lho. Gak kena dibuka. Lah terus ya napa solusine Gus? Embo iki mari ngene apa? Nyeluk Cak Bagong iki lho. Sinten ya Gus? Sing Pak Las ndek kene iki lho. Oh, tukang las ngono. Aku herane nang pean iki Amit Sewu ya. Nggih, Lambene pean iki apa sih kena? Kula nggih mboten semurap, Gus. Pokok nggih biyen niku lho pas lahir niku nggih normal. Oh sempet normal. Normal. Ngomong nggih lancar ngoten. Terus? Terus mboten semurap tahun-tahun wingi niku lho. Terus tangi turu ngoten pun ngeten. Lah ya kok unik ya. Unik ya, Le, Gus. lek Gus delok iki sebenarnya kudu penyakit iki le, pen. Terus napa, Gus? Kaya diguna-guna wong. Waduh. Gus kok ngomongane ngono kayal sama niki, Gus. Lah saiki lho le, pean sempet normal. Terus Nggih. gak kecelakaan kan? Mboten. Ora padahal. Moro-moro tangi turu sumbing ini ya. Nggih. Makane iki lek jare Gus yo, iki kena-kenaan le, pen. Waduh. Mboten, Gus, wis mboten kula tak lanjut langsung mawon niki gas. Ya wis. Nggih. Hati yo. Nggih. Engko titip cilok-cilok ngono, Gus. Waduh, nggih, Gus. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Hati-hati le. Aduh. Apote iki. Tuh panas sih, oh Basir ya, untuk nantang-nantang kon kena aku yang budan. Banti itu Mbak Gas. Nggih, monggo. Nggih. Wonten apa Andi Gas, Bi? Wonten dolanan lho. Nggih. Dolanan nak. Ah, gas Mbak. Kasih ngopo? Ya iki gas melon. Ayo, gasaan. Gas saiki langka soalnya. Langkah piro sih Mbak? 25. 25. Yo. Lah apa? Lah jare langka. Emang Sing tak maksud iku langka ngel golekani, kudu sing ngene-ngene iki. Iki ku langka apa ten? Ha.
Iya, aja ngamuk-ngamuk. Lah anjene. Lah lek sing gak langka iku piro, Mbak? Sing gak langka 12.000 tapi gak ono stoke kosong. Ya wis, aku tak tuku sing ono saiki wis. Tapi bayare ambek sing gak langka ya. Ya gak iso ya rugi ta aku. Wih, pisan-pisan Mbak, wong gak sering-sering ya. Oh, ya gak iso. 25 iki onoke. Ya wis tak bayar sing langka, tapi bayare gak langka. Ya sekaya wisnya. Ya wis, Di. Duwe sik. Oh iya. Katene Joko gak dibayar. Ngamuk-ngamuk gak payut, kasih aman Ya kok. ba. Jane langka. Bakul yo muring-muring Ya pantun ba. ngene. Kon gelem sosok apa gak? Ya iya, sesuk kundi. Ya iki lho. Oh bener yo, jare Gus Mang, lek lambeku kena guna-guna. Lah tapi lek ancene gawan lahir, lambeku biyen pas cilik ya normal iki. Masa ya tenan kena guna-guna. Tapi yo, aku ora tau lapo-lapo, nyokot wong ayo gak tau. Terus mbos, wong kok tak konsultasi ae nang dokter yo, njaluk terbasir. Duh ya Allah. Iya, Sombeng ngomong tenan aja dhisik diguna-guna gak tenan. teko-teko. Ya Allah, suwe temen sih. Lah iki lho Mbak wis mari. Ket mau sampai guru masak-masak. Iki lho, lah waduh. Wapot lho Mbak. Ndi susuke? Susuke kayak aku wis yo. Loh, kok kayak aku kan, Ndi? Kayak ongkos Ya perjalanan Allah, terus. wake lho iku susuke. Loh, iki lho Mang larang dari Orang piro langka. ya 20.000 iku. Ora, Mbak. Loh, Mbok Mang piro? Pokok susuke mek 15. lah kok iso 15 sih lho? Ya Allah, dikawani duit 50.000. Loh, lah jare Mang sing mbak-mbak sing dodole langka gase soalé. Aku takok, Mbak, gas sing gak langka wis ngono. Gak ono Mas, stoke kosong ngono jare. Masuk sih. Iya, Mbak, asli. Ya Allah, lah terus duitku gak susuk blas. Gak susuk. Astagfirullahaladzim. Ya, Mbak, Mari iki rek ya Allah. Tambah men iki aku. Berbagi, Mbak. Berbagi itu yo gak indah. ngono pisan. Gue tak dongakno rezekine lancar, ndang rabi. Amin. Amin. Ya tapi gak ngono pisan duitku mbok entekno. Ya orang kan mek titik ah, Mbak. Titi apa? Larangan ongkire, larangan jajanmu. Ya wis tak pulang. Ya wis. Pak. Repot ya. Iya, Mbak. Makasih, dadah. Ya. Suwene rek sumbing rek sampe panas sih. Lho, Bing, koncok suwene sih. Kok arek pelu mesti. Macam pelu. Mari ngeterno gas lho. Endi aku njaluk bagian Njaluk opo kon dikek ceperan kok. Pas, Lho Bing. kon ngapusi kon. Gas piro kon dikek 50.000 sih ta aja ngakali aku kon. Aku mang sesuk sik ta. Aku mau Loh, mari teko. gak usah nyelimur sih. Sumpah sih, sumpah. Aku mari teko Gus. Terus Nah terus cari Gus iku mang apa kan wonge penasaran lah aku sumbinge iku sejak kapan ngono lho. Nah, moro jarine Gus iku kok isone aku diguna-guna. kon iki karepmu Bing, kon percaya? Enggak. Lah iya 2024 te percaya barang alusan. Kon niku Apa terus nak dokter ya? ya ayo gak apa-apa ning dokter sik ae lek jariku aja nyimpulno lek apa kena apa Guna-guna. guna-guna ya apa Gus iku rek nemen-nemen Lah, iku. tapi lo ancen biyen pas cilik aku lah gak ngene. Iya lek biyen yo beke uratmu malih ilat. Oh iya, kok ora kecepet. Iya aja disangkut pautno sembarang-sembarang guna-guna dukun. Aja ngono kon. Lah Gus kok sing ngomong. Aku Nah, kon tapi percaya mesti nih. ora ngomong. Alah. Oh, Gus lapo sih ora tinggal. Oh, Tinggal dak wis. kok tinggal dak. Iya. Dianu ning iku ae apa ayo ning dokter ae tak terno nyoba konsultasi dilut. Ayo wis. Lah Yo. panas iki, Jo. Ya wis ayo saiki yo. Ya engko tuku-tuku es ngono ya. Yo, gak bayar kok mek konsul tok. Iya. Iya dok, ini laporannya itu gagal ginjal. Iya gagal geger, jadi yang ketatap itu punggungnya. Jadi gagal geger. Iya, kepalanya nggak ada. Iya, kesini dia periksa keadaan kepalanya kosong. Iya, nggak kepake soalnya otaknya. Iya dok. Ya, terima kasih ya. Permisi, Selamat siang. Yo, iya, oke, selamat siang.
Ya, silakan. Mau konsultasi. Konsultasi apa ya? Ini teman saya Pak, mulutnya sumbing itu loh. Oh iya. Terus? Ya katanya diguna-guna. Woi. Ya kayak gitu kayak Gini Mas, gitu. kalau Masnya bilangnya diguna-guna, sebaiknya bukan ke sini berobati, tapi ke pakar ahlinya. Kalau digunakan kan Iya, itu iya. ilmu gaib itu ke dukun, Iya. ke mantri. Kalau medis ke saya. Maksud saya ke sini dulu itu mau lihat ada permasalahan apa enggak di mulutnya. Kalau enggak ada ya langsung ke Oh dukun gitu. ya. Berarti ini cek diagnosa dulu Ya, ya? mau diperiksa dulu Oke, tak periksa dulu Mas ya. Ya. Atas nama siapa? Atas nama Agang. Aradang, bentar ya. Ini yang kosong mana ya? Tapi biasanya kalau sumbing gini Aradang. apanya dok yang bermasalah? Ya mulutnya Mas. Loh, ya bagian apa, lidah apa? Biasanya ketelan lidahnya. Oh masuk. Iya masuk biasanya. Terus ada kendala itu uratnya kejepit bisa kayak gitu. Cara mengatasinya itu apa? Harus operasi dok? Untuk cara mengatasinya harus kita CT scan dulu Mas. Jadi kita lihat Iya. dulu, CT scan dulu. Nanti kalau memang ada kendala dan harus dioperasi kita operasi. Kalau tidak ya cuma didiagnosa dulu. Tapi kebanyakan kasus ini apa pengobatannya itu loh dok, Kenapa? harus di meja operasi apa enggak? Nah, kita bisa Kebanyakannya. kita langsung cek dulu saja sekarang bisa. Nanti jika memang ada penyakit atau urat-urat yang kejepit bisa ditindaklanjut. Kalau memang tidak ada, kita kasih obat anti nyeri saja. Gitu. Ya langsung dicek aja dok. Ya, bentar ya. Nih. Baca dulu Mas ya. Ini apa Mas? De. Ongkeng. Oh, duh, pike. Kurang kenceng Mas. Bang. Nervous. Iya, nggak usah nervous. Terus Nervous ini itu apa, Dok? nervous itu grogi. Oh ya. Terus ini Sama, Dok. sama. Ya udah. Bentar ya. Sekarang tak cek fisiknya dulu ya. Siapa tahu nanti memang tidak ada kendala apa-apa. Jadi bisa saya kasih obat saja. Anti nyeri langsung pulang saja. Yang pertama, bentar ya. Bentar ya. Gak apa-apa ini Mas. Paling cuma kecetit aja ilatnya. Loh nggak apa-apa ini dok. Gak apa-apa. Kita Nggak ada tandain dulu ya. permasalahan. Kita tandain dulu ya. Bentar ya. Dah. Oke, saya buatin resep ya. Nanti bisa Cuma dikasih diambil. obat, Dok? Ya, nanti sore bisa diambil. Dok, obatnya salep, puyer atau sirup? Puyer, Mas. Jadi Puyer. kita bisa puyer, bisa alternatif tapi lebih ke obat kemasan saset. Kayak gitu. Ini misi. Bunti bonggel. Oh iya Oke, dok. terima kasih atas kunjungan dan makasih. Berapa dok? Enggak. nanti saja kalau nanti pas ambil pengambilan obatnya. Oke. Makasih ya dok. Oke, terima kasih ya. Makasih, Dok. Sehat-sehat selalu. Ya. Oke, yuk. Mari, Dok. Oke. Mari dok. Ya apa Bing? Apa? Kena anune iki, kena titik terange iki. Moro-moro tenan diguna-guna. Koyoke sih iya. Apa ngene ae ya? Apa jenenge awak dhewe ning Ki Kuntul ae ya? Wong kena Ki Kuntul? diagnosane, heeh. Sing pengenane awak dhewe cek kodam Oh, lho. ayo. Nyoba ae rono Yo ya. nyoba yo. Jare dokter kena kok kon gak apa-apa. Moro lek diguna-guna tenan bak menawa wae Iya. Ayo wis nyoba sih. Ayo. Jenenge berusaha. Amin. Bismillah. Mas aku, Mbak. Duh, ganggu ae rek. Yo apa-apa? Wonten pasien kok, Mbak. Wonten perluwe niki. Yo apa? Apa? Loh, nyentar rek. Nggih nggih. Niki lho badhe takon. Sumbing Takon niki apa? lho tirose kena guna-guna sampai sumbing ngeten. Lagu-lagu lapo mari lapo le aneh. Mboten semerap. Mboten lapo-lapo, mboten tau nyokot wong barang kok. Ah. Aslinya aku mulai kuirin ini. Terus? Sing pas ngiseno kodam. Heeh. Yo meneng ae wong aku gak dikongkon lapo-lapo mosok kate nambani.
Cara Ya apa? nambahinnya ya opo? Terus kula nggih kena guna-guna ngoten dadi Iya. sumbing ngeten. Terus yo napa pun syarate bakal kula lakoni. Syaratnya abot le. Napa Ono niku, Pak? telu iki syaratnya. Napa mawon? Siji, duit. Aduh, duit Cuk. Duit. Nggih. Kon wingi duwe utang aku, gurung kok sahur. Lho, kan pun ditransfer niku, Oh, Pak. gurung tak anteni gurung. Nggih pun terus syaratnya. Terus loro narik bangsa halus dek iki, dekmu. Lah iki. Oh nggih terus. Mari teko endi kok ireng-ireng. Dokter. Duh, pelo. Terus. Telu nglakoni syarat jampi-jampi uduk jampi-jampi iki le. Pokok ritual sampai tekan omah. Gak oleh mandek. Demi waras gak sae, Mbah. Iso gak iso kudu iso. Penting kancaku ndang waras. Kon yakin gelem nglakoni ritualku sampai waras? Nggih pun, Mbah. Napa mawon syarate? Masih ngambeng silti sapi ya. Kula mboten nglakoni. Saiki turut ana perintahku le. Yo, Nggih, nggih. yo, Nggih. yo. Nggih. Hei, kancamu iki. lho. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam kaki dayang kan rasa mbau rasa candi lejo kurang sampun atau ditindak dateng mriki merayu kula atau ditindak dateng mriki merayu kula atau cari ingkang sekoco semen gondo arum sarine menyon sari kembang pecok kang tumawi suku sekul seko arum-arum gondone seneng-seneng ora seneng sumugi kula monggo dateng bangun rasa candi rejo ini reksa kula aturi tindak dateng mriki kula aturi cari ingkang sekoco semen gondo arum. Maju kon. Pengen sumbing apa ora kon? Ayo. Ayo. Jiro lu kepancalan anak asu, perawan ayu melok aku, rondo tua melu ngarepku. Ya wega, Mbah. Loh, kok waka? Waduh, Cuk. Loh, asli waras anjing. Sumpah, Cuk, waras. Anjing waras, Mbah. Anjing, Nggih, anjing. Ampun. Santai, Mbah, santai. Loh, Biasa seneng. apa-apa. Maklumi, Mbah. Lah yo. Nggih, ngapunten, Mbah. Saiki syarat ke telu sing terakhir ya Le. Nggih, napa niku, Mbah? Iki kudu kok telateni iki. Nggih. Kon metu teko ruanganku sampai teko omah kudu nglakoni iki. Sing kon yo kudu Nggih. ngomong ini. Nguanah. Sing iki ye. Kon, hey. Ancen tenan ngono. Iya, Kudu, Mbah. kudu kan timbangnya sumbing maneh perot kon duduk sumbing. Waduh, nggih, Gelem nggih, kon. mboten. Lah yo, kon sing Nggih, kon. nggih, Mbah. Jawab Ya, ngene. napa? Ngueneh. Kok rek pilu, Cuk. Wong gendeng Nggih, iki. mboten. Eh? Mboten. Iya. Lho kan Iya. pengen tak balekno Nggih, sumbingnya. nggih, pun, Mbah. Mboten. Terus ya napa malih, Mbah? Ya wis, ambek tangan. Oh iya, lali sik ambek tangan. Tangan iku ngene, set. Iki nolak iki. Nggih. Nolak. Ngene. Nolak, balake kene. Ngeten. Iya. Engko lah Ngene. di Wis karo. ya napa, Mbah? Ya gelut. Ya dikepuki wong aku Ya di tengah. kepo-kepoan. Loh. Wis ngene. Kulo tas waras sumbing Kon- maneh, lho, Man, Mbah. Ya ora paling perot. Gocer kabeh. Nggih, Mbah. Alah, ngene lho ya, pokoke ngene lho. Lah niki bengkong saged dipenaken, Mbah? Lek iku saged le. Ben rene oneh. Oh, nggih. Tak mbek iki. Di apa no? Ya wis. Oh, nggih, Manut nggih. to le. Nggih. Saking sik gurung wayahe alon-alon ali. Yo. Gantian. Gantian. Nggih. Ya apa mang lho? Tangane mang lho ya apa? Ngeten kali. Lek ngeten enggak le, Mbah? Siji. Kusro iku le. Ngeten berarti. Ngeten nggih kosro. Ya ora. Ono Lah kon ngene apa apa le? Oh. Gak oleh, gak oleh. Sik cilik kon. Nggih pun, ngeten. Ya aja ngono. Ngene lho, ngene. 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 Lah, mbek ngene. Ngeten. Nggih. Nah, yo. Nggih pun, sampun iki. Pun. Nggih pun pamitan kula kalian cang kula niki. Nggih. Lek yo troe Nuwun, kula nggih, Mbah. TF ae kon. Lah bos muda. Tuh, Kula bos gawanane kartu debit niki. Nggih, mboten terus cash. Lah. Gurung kok TF sampai sprene. Nggih pun kula langsung wangsul niki, langsung ten bank. Yo. Dereng dikirimi nomor rekening kok. Nggih. Yo iki. Duh, ku ndek HP, Cuk. Duh, Kon gak HP. hei, Mboten. kon diwaras. WA mawon, WA. Cak, cuk, cak. Kula mboten Catet beto nomor kula ya, Mbak. api. Gah. Lho, nomere WA. Pokok gak nganti rene balik nggo HP nih F. Wah, sumbing. Perot kon. Yo. Nggih. Nggih pun, kula wangsul. Ayo, Matur kon. nuwun nggih. Nggih, Mbak. Iki mulai kapan? Iya, mulai saiki sampai metu sampai tekan omah. Aduh ya Allah. Nggih, Mbak. Tangane dipraktekno. Ya apa ya apa? Ngeten. Yo. Do bodo. Kayak iku lho. Nah.
Ngeten apa ngitut? Dah. Nih. Ngene. Duh. GG. Ya apa? Nguana ngene. Ngoana. Ngoene. Ngoada. Ngoene. Ngoana. Ngoene. Ngoana. Ngoene. Ngoana. Ngoane.